سيدنا بلال إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. إنا sak temen ingsun Allah iku أوحينا iku paring wahyu ingsun إليك maring sira Muhammad. كما أوحينا kaya oleh paring wahyu ingsun إلى نوح maring Nabi Nuh. Nabi Nuh niku أول رسول بعث في الأرض. Jadi rata-rata ulama ndarani أول الرسل Nabi Nuh. Mergo Nabi Adam nu mboten gadah umat, umate namung anake ini. Mulane dimulai كما أوحينا napa? إلى نوح. Pertama rasul itu Nuh. والنبيين lan pira-pira nabi من بعده sause Nuh. وأوحينا. وكما أوحينا. Lan wahyu ning kowe Muhammad iku kaya oleh ngekeki wahyu ingsun إلى إبراهيم maring Ibrahim. وإسماعيل lan Ismail وإسحاق lan Ishaq. ويعقوب lan Yaqub. والأسباط lan pira-pira turunane Yakub. Ini sing dadi Yahudi sakniki Bani Yakub niku. Sakniki dadi Yahudi Nasrani ini. وعيسى lan Isa وأيوب lan Ayub ويونس lan Yunus وهارون lan Harun وسليمان lan Sulaiman. وآتينا lan paring ingsun Daud ing Nabi Daud زبورا ing kitab Zabur. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. ورسلا lan ing pira-pira rusul. قد قصصنا temen-temen cerita ingsun هم ing rusul عليك ing atase sira. ورسلا lan ingsun ngutus ing pira-pira rusul. قد قصصنا kang temen-temen cerita ingsun هم ing rusul عليك ing atase sira. من قبل saking sedurunge ikilah rasul-rasul sing wis tak sebut ngene iku golongane Ibrahim, Ismail, Ishak. ورسلا lan pira-pira rusul لم نقصصهم kang ora cerita ingsun هم ing rusul عليك ing atase sira. Iku kula waca syarah iki. Rasul itu sing tak utus, ana sing tak critakno kowe Muhammad lan ana sing ora tak critakno. Ora diceritakno nu ya rasul-rasul sing ora populer ya, sing ora cara wali nu wali jadzab. Niku kula waca syarah iki. روي den riwayat أنه تعالى iku بعث. Iku ngutus sapa Allah ثمانية آلاف نبي ing 8.000 nabi. Dadi nabi niku jumlahe 8.000. أربعة آلاف utawi sing 4.000 iku من Bani Israil saking Bani Israil. Nggih. Dadi 8.000 sing 4.000 niku saka Bani napa? Israil. Bani Israil mboten Israil Ariel Saron. Anake Nabi Yakub niku jenenge Bani napa? Israil jenenge. Dadi mboten Israil Israil. Israil golongane Saron, golongane Yitzhak Rabin. Nggih. وأربعة آلاف lan 4.000 من سائر الناس saking sekarine manusa. Mulane terus wonten tiyang darani Aristoteles ku nabi. Oleh darani Plato ya napa? Nabi. Jadi pancen jadi Allah itu ngutus rusul itu sebagian diceritakno ning kowe Muhammad, sebagian ora. Mulane cara ahli sunnah itu kan ngeten. Ana rasul selawe sing wajib dingerteni. Itu mboten حصر, ndak dibatasi. Jadi rasul sing wajib dingerteni jumlahe pinten? Selawe. Tapi bukan berarti rasul jumlahe selawe. Mergo wonten ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. Lah sing ora diceritakno jumlahe lebih banyak, 8.000. Nah, 8.000 sing 4.000 ke Bani Israil. Dadi mulai riyen nggih ngoten niku, mesti ana mitos, mitos. Dadi wali abdal jumlahe 40, sing 20 iku wong Bani Israil. Sing 20 digonta-ganti. Artinya Tuhan punya tradisi nggih, wonten ulama masyhur yang dikenal atau rasul yang dikenal, wonten rasul sing mboten dikenal. Wali nggih ngoten mulai riyen sunah Pangeran ada wali sing ma'ruf. Kados Abdul Qadir, Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Ali Al-Khawas, terus Syekh Sinten Al-Marsi, gurune sing aran Hikam. Wonten wali-wali yang tidak diketahui. Ini sing paling populer jenenge Uwais Al-Qarni. Nggih. Kalau kondo mbek Romanto. Ora usah bakas gempa, mari gak syukur. Kalau mau kemangan teng kota gede, balik Lukman, kula telepon Romanto. Ning kene aku pacaran, aku main gitar do iso guyu. Lah suti Gus. Nah iya, sing nglalekno penderitaan mbek maksiat iso guyu, mbek ngaji iso guyu dosa. Sing nglalekno musibah mbek pacaran mbek main gitar iso guyu, mbek ngaji iso guyu ke dosa ya. Nggih. Wah, kita ini kan kula melane wau kondo masjid, kula mertamu seprapat jam. Pokoknya ayat Quran cekel iki iku in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah malah. Kalau kamu sakit, orang lain juga sakit. Tapi wong Islam, wong soleh di kelebihan wa tarjuna minallah malah. Dan kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Ya contoh itu tadi. Kalau kamu susah berjuang, bikin masjid susah cari sumbangan. Kadang diwodo wong. Lha apa wong dadi WTS gawe germo diwodo wong. Gawe komunitas ngrengrut wong ayu sing gelem dadi WTS yo kange. Kangelan. Nggih mboten. Nggih bangunane yo kange. Padha kowe masjid yo kangelan. Ya kadang punya uang kiai kok jaluk-jaluk sembah. Tapi kelebihannya bangun masjid wa tarjuna minallah malah yarjun. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Jadi sama. Sama semua. Cuma kita Islam kudu di kelebihan wa tarjuna minallah. Kita dirojak ning Allah. Mergo perilaku kita taat, perilaku kita syukur. Ya taruh saja ya, untuk menetralisir satu bencana, entah itu gempa, entah itu tsunami. Kalau orang Islam ngene kabeh terdiri Pangeran khairihi wa syarrihi minallah. Berarti karena musibah dia iman. Orang-orang barat atau orang-orang rasional, ini fenomena alam biasa. Yang sudah terjadi biar terjadi. Kamu sesali juga nggak ada artinya, tidak bisa merubah keadaan. Juga bisa menenangkan diri dengan teorinya dia. Orang-orang nakal juga bisa. Daripada eling terus tinggal ngombe sithik-sithik malah lali kan. Artinya semua orang itu punya cara sendiri untuk menenteramkan hati. Lah wong Islam di keunggulan wa tarjuna minallah malah ya. Mesti ra nang gempa ku begini ruwet. Dari bojone Pak kok sepi. Ana kelidu kayu. Jadi ini kok nggih, dadi jenengan kudu eling. Jadi kita kudu nglakoni tenan ayat iku. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna minallah malah yarjun. Kalau mereka sakit. Jadi ayat itu turun niku asbabun nuzul niku para sahabat itu mengeluh karena saat perang kena luka. Dengan imannya sering disakiti. Jadi ngeluh mbek Nabi, ya Rasulullah kita ini sudah mukmin kok sering disakiti, sering tertindas. Terus jare Allah, apa wong kafir ya ora ngrasa disakiti. Saat perang wong kafir ya luka. Nggih. Mereka dengan kekafirannya juga sering gadah problem. Niku rata-rata ulama darani al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi kaidah ilmu tafsir itu niku nggih, al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dibuat pegangan itu umumul lafzi, lafaz yang umum. Artinya apa? Tidak harus terkait perang. Misalnya jenengan gawe jaringan santri di organisasi. Sekarang itu ada organisasi santri semacam-macam, wonten sing liwat NU, wonten sing liwat komunitas santri piyambak, wonten sing liwat macam-macam. Itu susahnya juga bukan main. Mulai pembiayaan sampai konsolidasi ya. Tapi sama, orang yang bikin jaringan narkoba susahnya juga bukan main. Nggih mboten. Cari bahannya juga tidak gampang, nggih mboten. Ngedarno supaya laris ya tidak gampang. Jadi semuanya itu punya masalah. Tapi wong soleh kan berharap wa tarjuna minallah napa? Malah. Paham ya? Jadi ini prinsip. Mane kula dik dalu kula nak film sinau hikam. Dari sing aran hikam ngendikan jika kamu taat, kowe kudu menikmati. Karena setelah kamu nikmati yakin nek Allah nampa, iku sing dikersakno pangeran. Iku ngendikan Allah fadkuru ala Allah. Kamu kon eling rahmat-rahmate Allah. Jadi sing mari masalah itu wong sering eling musibah. Jadi gak gampang nesu syukur. Ini kula peringatkan dalam suasana kayak ini kula peringatkan. Jadi kula nanti mau seteng Ihya mintal bisi iblis. Jadi termasuk godane iblis, talbisi iblis. Saya santri kayak Mustafa kan khusuk puluhan tahun. Kok ditakdir tau beda rodo pisan nyesali ra karuan. Lah itu setan pinter, ketika menyesali diekstrimkan. Sehingga dekne kunut min rahmatillah, putus asa sama rahmate Allah. Sawangane dunya wis selesai. Padahal dia tiap hari ditakdir sholat sampai puluhan tahun. Ditakdir meninggalkan maksiat sampai puluhan tahun. Tapi hanya karena salah sitok, pernah kepleset sekali, dia sering menyesal, sangat menyesal. Sering menyesali, setan pinter, sampai dijerumuskan sampai القنوط من رحمة الله. Putus asa sang rahmate Allah. Wes ngono di ekstrim pisan mbek setan. Waduh, aku mau maksiat barang lha opo? Aku nentang hukumnya Allah. Jangan-jangan aku karena nentang hukum Allah wis kafir, wis fasik. Utawa di ekstrim ngeten, suwe-suwe metu nakale. Nak model Rumanto metu nakale. Mari jenengan arani haram, mari jenengan haram nembu, ora usah. Jadi mulai jagal hukumnya Pengeran. Ndelok belajar kuwi nak jenengan haram nembu, ora usah. Jadi protes akhirnya kan. Nggih mboten? Akhirnya protes ke hukum. Kados sakniki, semua sistem ekonomi itu mesti pakai bunga. Semua sistem perdagangan mesti setengah bodoni atau setengah propaganda. Ya. Ketika ada istighfar itu benar. Jadi kamu merasa salah, istighfar itu benar. Tapi sebetulnya istighfar sampai di sini dok, ngerasa salah terus istighfar, enggak usah nyesal. Mergo nak nyesal, suwe-suwe ngene perasaan. Nggak kok dilarang barang, ngerasa dilarang ngono enak. Tanpa itu nggak bisa kaya. Tanpa perbankan, tanpa bunga, tanpa apa nggak bisa hidup. Nah, itu mulai tentang hukum Allah. Nah, Allah itu tidak suka kayak itu. Allah itu paling seneng وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر apa? سيئا. Jadi ketika kita dalam perilaku itu ada campuran soleh dan tidak soleh, iku kon ngaku اعترفوا بذنوب, kon ngaku salah. Nanti ngaku salah mboten hilah. Nggih mboten hilah, ora direkayasa. Mergawe mboten mesti maksiat sepundi. Sampean mergawe sing setengah modern mesti sekretaris sing wedok, mesti ayu. Mun setengah modern ekonomi mesti melibatkan perbankan, nggih mboten? Nek sing mergawe modern melarat bakul pitik apa setengah bodoh nih, wong kulak rong dibayari didol meneh. Wis ngono cerita. Jenengan 4.000 kok nyang, wingi dinyang wong 5.000. Jadi sistem apa saja itu mesti hukum agama dianggap problem. Cek dalam dunia politik, cek ekonomi, mesti fatwa agama dianggap problem. Misalnya politik, cek wong PKB, cek wong P3 lah, masih partai Islam. Ampun aja bodoni nek politik. Eh, mboten dadi politik mboten bodoni kan. Jadi artinya semua ajaran agama dalam konteks ekonomi atau politik atau sosial masyarakat tetap dianggap problem. Nah, nek ngono sampean setan menang. Karena kamu sudah janggal dengan agama. Nah, Pangeran luwih seneng melanggar lah, kok aku ini salah. Terus istighfar wis, gak usah ngrasakno nemen-nemen. Mergo nek ngrasakno nemen-nemen malah dadine protes. Nggih, protes. Mergo nganggep agama ini problem. Ini kula tak cerita, ini mumpung kula eling. Jadi kula terus ini mboten niat fatwa mboten, tapi wajib sampean. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro pas Sabtu. Kula cerita ngoten. Tobat cara fikih, ini sing ngaji, sing nate ngaji fikih kados Madun. Tobat cara fikih itu tobat kelas C. Dadi cara fikih nak wong salah kan tobaté nadem, kon ngrasa getun. Bar iku berjanji tidak mengulang. Nggih. Terus ketiga memang berusaha tidak mengulang. Dan nomor siji getun. Itu tobat cara fikih. Nak tobat cara ilmu tasawuf, cara ilmu tiyang-tiyang mukasyafah mboten. Malah cara Hikam pertama ngarang kitab من علامة الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Alamate kowe percaya mbek amalem, kowe nalikane kepleset langsung rapati rojak ning Pengeran. Gamane wong soleh kok Mustafa kok bar maksiat. Sawangane iku ape rojak ning Pengeran gak sah. Aku bar maksiat koyo adoh kok Pengeran iku نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Nah, cara tasawuf mboten. Ketika kamu salah, itu menghamba. Ya Allah, saya ini hamba Engkau. Ngerasa hamba ini penting. Karena saat ngerasa hamba ini terus sampean ketok nyifati Allah, nah Allah itu Al-Khaliq. Mungkin sampean paham, sesuai mungkin paham. Jadi pertama ngerasa apa? Penghambaan al-abdiyah. Ini mesti dimaksud Kanjeng Nabi سيد الاستغفار ngene iku اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت napa خلق. Ini eling-eling. Ngerasa abdiyah, ya Allah, tiada Tuhan selain Engkau. خلقتني, jenengan menciptakan kula. Menciptakan penting. Piye wae ruhin maksiat, mergo barono. Dadi resiko kula ono kadang bedigasan. Cara ora ono empun. Mulane sayyidul istighfar nyifati apa jo istighfar ora kok nganggo dosa. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Jenengan kadung gawe kula. Resikone kadung ngono, kadung bertiga. Wong kadung ngono. Khalaqtani. Terus wa ana abduka. Kula kawulane jenengan. Oh, dibalekno kawula. Mergo sifat kawula ini tertinggi. Kok tertinggi piye? Kowe nak taat ya ora nuntut Pangeran. Nak maksiat ya ora gampang putus asa. Mergo ngrasa tetep dibimbing Pangeran. Tapi kowe nak ora ngrasa kawula iku salah terus. Pas taat dadi ujub mergo ngrasa duwe amal. Pas dosa gampang putus asa mergo ngandalo amal. Nggih to, biasa taat maksiat kan terus gampang putus asa. Jadi keliru terus. Pas taat ujub, pas maksiat gampang putus asa. Lah nek sampean ngrasa kawula, ngrasa abdi ya, cara bahasa tasawuf ngrasa ubudiyah, bener terus. Pas taat ora nuntut Pangeran ganjaran. Ya iku cara tasawuf ikhlas. Mergo cara Hikam wong ora ikhlas iku lucu. Iku kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Kowe kok njuk opah mbek wong sing ngekeki hadiah kowe. Misalnya Ruhin tak kei 10 juta, tak kon nganggo mergawe. Ndekne buati, bareng buati nuntut kula. Gus, aku opahi. Lucu mboten? Lucu. Wong Islam ki ngoten. Wong Islam kabeh ijma iso salat taufike Pangeran, nggih mboten? Iso zakat taufike Pangeran. Bareng ngono kowe nuntut. Bareng mesti salat nuntut di swarga. Iku jenenge kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilai. Piye kowe kok njuk opah mbek wong sing hadiah kowe tekem lho piye? Jadi jaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiah ku. Sampeyan kan yakin iso salat, iso ngamal apik karena Allah. Lah nek yakin ngono berarti kan Allah yang paling berhak kan? Dari ku sampeyan njuk opah. Lucu betul. Jadi dengan merasa abdiyah ini benar terus. Pas taat ya ikhlas ora nuntut opah. Pas maksiat ya ora gampang putus asa. Nggih. Mulane terusane sebuti sama apa donga Sayyid Istighfar wa ana apa? Ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Kula niku sesuai perjanjian mbek jenengan. Mastata'tu, selama saya mampu. Terus jujur kan. Nah, iki kowe nak kepengin tobat bener sing koyo Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Terus jujur. Abu'u laka bi nikmatika aliyah. Ini yang biasanya santri khusyuk gak kuat nglakoni. Mergo anggere maksiat wilinge maksiat terus. Dia lupa bahwa hari kemarin diberi rezeki iso salat 5 waktu. Sampai puluhan tahun diberi rezeki salat 5 waktu. Abu'u laka bi nikmatika aliyah. Ya Allah, saya kembali kepada Engkau nggawa nikmate jenengan. Meskipun ya jujur wa abu'u bidzam, tapi kula sowan nggih nggawa dosa jenengan, dosa kalian jenengan. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa. Jadi kena donga ana gempa ngoten. Saya hidup 36 tahun. Gempa wis pisan. Berarti 35 tahun kula pleta-plete amat. Dadi jujur, iku jenenge jujur. Dadi abu'u laka binikmatika alai. Saya tetap kembali pada Engkau nggawa nikmat jenengan. Meskipun ya jujur wa abu'u bidzam. Tapi ya dosa barang Gusti manungsa. Daripada getun terus putus asa, ini masalahnya kan putus asa wae elek gitu. Masalahnya kan putus asa wae. Ya saiki lek gempa turu butuh nyali. Lah kenane turu keluwen puluhan tahun saiki turu sak jam butuh nyali. Lah riyen turu puluhan tahun keluwen. Wae subuh bar subuh turu meneh. Sumpek ora kerja ora duwe dhuwit turu meneh. Kayemen ya turu meneh. Di wong terlalu ayem ya turunan, terlalu susah ora ana sing didelok ya turu. Saiki turu kudu bernyali. Jadi kudu jujur dong. Nah, ini saya guys paham tuh sampean. Kenapa Sayyidul Istighfar sirine ngoten niku? Mergo jujur Sayyidul Istighfar malah darani Sayyidul Istighfar. Tadi Sayyidul Istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Jenengan pun kadung gawe kula. Jadi khalaqta iku fi'il madhi. Cara Jawa wis kadung damel kula. Resikone sono ya bedhesan barang. Tapi tetep wa ana abduka. Kula kawulane jenengan. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Selagi saya mampu kula nggih berusaha bener sesuai perjanjian mbek jeneng. Tapi cek bener cek salah wong kudu jujur. Abu'u laka binikmatika alai. Kula tetep sering beto nikmate jeneng. Nah, ini yang penting. Tetep krasa untuk nek. Kula sebagai wong nggih kasus, ndi urip di masalah, tapi tetep kata rahmate Pangeran. Kan ngerti kok yo. Gus sampeyan ngalim iya. Lah kuwi kasus biasa, tapi tetep pakai rahmate Pangeran. Wong wa ta'udu nikmata wa ila tuh. Zaman hitung. Zaman kadang wong ngitungnya kan ngeten. Omah. Digawe 3 wulan, kena gempa 2 detik rubuh. Saiki nak Pangeran ngitung ngeten. Omah sak sesene gawe iku 3 wulan. Bar iku digawe nganti telung turunan. Nggih. Kok ora mbok walik ngono. Omah-omah sing wis tuwa kok wis patang turu. Zaman gawe mau sak wulan nggih. Kena digawe telung. Lah seneng mbok walik, mana seneng setan kowe. Kowe seneng sing putus asa. Gawe 3 wulan dirubohno 2 detik. Rong men. Telung turunan meneng ae. Nggih lho. Mbok sing apik urip. Nah, mulane kudu belajar wahyu. Nak cara wahyune Pangeran sing diwahyuna ning Nabi Muhammad, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Mari kita tau gelem ngitung nikmat, nek ngitung musibah ter salam dhewe. Salam dhewe. Salam dhewe. Lho ini fatwa, kudu anut tuh fatwa. Makanya ngoten ayat. Oh, nah. وكلم الله موسى تكليما. وكلم lan ngendikani sapa Allah Musa ing Nabi Musa تكليما kelan ngendikani tenan. Ya kula bolak-balik cerita gara-gara sering komunikasi mbek Pangeran langsung, Nabi Musa pleta-ple. Jadi nabi yang paling kewajo Nabi Musa. Mulane turunane umate Bani Israil ya mlete pisan. Mergo Nabi Musa itu, kula tak cerita, Nabi Musa itu pancen masalah. Masalah terus. Dimulai zaman anyaran dadi nabi. Yang pertama nanti jotos tiang, Nabi nanti jotos tiang nganti mati Nabi Musa. Nabi kok reputasine tukaran. Ini pasar, preman ya bisa. Ini Nabi ini Bani Israel, ora perlu soleh nemen-nemen. Nabi ini Bani Israel. Soalnya protes be Pangeran. Ini paling serem gini iku. Jadi piyambake niku nate kan mimpin Bani Israel kan susah. Nemen susah. Jadi piyambake ini kan cilike, kula ceritanya. Cilike Nabi Musa itu kan ada kebijakan Fir'aun, semua turunan Bani Israel itu harus dibunuh. Harus dimatikan, dibunuh. Ke Fir'aun itu dinasihati peramal. Fir'aun kan ngipi ada api songko Baitul Maqdis yang bakar kerajaan. Terus peramal-peramal ngelamal ono turunan Bani Israel. Jadi kalau saat ini saya cerita santai, zaman wis tak arani fagur apa alamu. Jadi biyen nih. Neng, yo sing maksiat iso nglalekno musibah mek maksiat sampean ra iso nglalekno. Ora iso lali biang kene iman apa. Ya baru lama ya. Eh iya. Akhirnya ana kebijakan itu. Ibune Nabi Musa itu kan sangat khawatir nak bayine dipateni. Fir'aun menerapkan sing kabeh bayi Bani Israel dibunuh. Akhirnya ini kau kados teng surat Maryam, إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي napa وعدو له. Pokoke intine dikei wahyu wis ngene ae, anakmu nak wis lahir didakok ning peti terus dilarungkan ning gone sungai. Lah Pangeran iku seni, lah sing medhok iku keluargane Fir'aun iku nunjuk nak teori manusia iku salah. Go wedine mergo kebijakan kerajaane Fir'aun bunuh bayi Bani Israil. Lho kon buak. Bareng dibuat dilarung sebenarnya malah sing metuk keluargane Fir'aun. Pangeran. Eh pesenine Pangeran ngene ngono iku. فالتقطه آل napa? Fir'aun. Bareng dipethuk Fir'aun sesuai kebijakan Fir'aun tetep kepengen mateni. Tapi jarene وقالت امرأة فرعون قرة عين لي. Malah bocah gantenge ngeten kok sampean pateni. عسى أن ينفعنا أو نتخذه napa? Mun sampean pek anak angkat. Pek anak angkat. Tapi dasar turunan Israel tahu jambak jenggote Fir'aun. Fir'aun pure-pure. Wah, jadi dasar turunan Israel. Mesti pek anak rojo tiga. Pateni ya. Darah Fir'aun pateni ya. Dari bojone cah cilik jenengan pateni. Cah cilik ini mboten jarak. Tapi urusan iki wis setengah gede. Terus Fir'aun ngene, wis ngene, nggo bektekno cah cilik. Dikai apel ambek geni. Soalnya pakanan mbek geni. Musa itu setengah ngerti. Ajane apa milih apel. Tapi nak milih apel ketara berarti pas jabak ya, jarak. Jadi nak milih apel berarti pas jabak napa? Jarak. Akhirnya Jibril. Mandu tangane Nabi Musa milih geni. Terus didilat. Terus akhirnya Nabi Musa pelat. Nah, pelat iku mulane Nabi Musa ku rasul paling brengkel. Pertama entuk wahyu usul Pangeran. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam. Kulo niku pelat kok jenengan dekne utusan. Nak ngoten nggih kudu pengawal kula, butuh pengawal. Kakak kula sing lesane sae jenengan utus. Mulane qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu napa qauli. Protes terus mbek Pangeran. Kula pelat jenengan dadekne rasul kudu dengan penerjemah. Cara Belanda nggo gaet. Ya terus waj'al li waziram min ahli Haruna napa? Akhi. Jadi jenengan kudu ngutus Harun ben dadi penjelas. Sebagian ayat diterangno wa akhi Harunu huwa afsahu minni napa? Lisanan fa arsilhu ma'iyarid ayusaddiquni. Jadi dulur kula Harun afsahu minni apa? Lisanan. Lisane luwih fasih. Tapi Nabi Musa tidak menyisakan kenabian. Nah, sing bedakno mbek kita gitu. Jadi masih njaluke pengawal iku krana dekne pelat, tapi masih menyisakan kenabian. Dina di pengawal iku ora ape santai-santai. Kai nusabbihaka katsira wa nadzkuruka napa katsira. Kalau dalam banyak tugas, banyak pembantu, saya bisa meluangkan waktu untuk sering baca tasbih. Niku kai nusabbihaka katsira wa nadzkuruka napa katsira. Jadi kalau nyuwun pembantu ra awak pengen enak-enak awak kula, tapi kersane kula sering maca tasbih. Jadi cara kiyaine kula pondok kula ora tau ngimami kula. Pancen ngoten sunah kiai-kiai sepuh. Jadi ngongkon santri kan ngimami. Terus ngengken santri teng kepengurusan pondok ben kiyaine iku sering munajat mbek Pangeran. Iku jenenge kiai nusabbihaka katsira wa nadzkuraka napa katsira. Ora terus kiyaine pilih liha. Kaya kaji waktu. Ora akeh sing ngurusi terus. Lha. Padahal terusane Nabi Musa kan waj'alli waziram min Haruna napa? Akhi usdud bihi azri wa asrikhu fi amri. Dadi wa asrikhu lan nglibatno jenengan hu ing Harun fi amri ing dalam urusan ing ingsun. Dadi jenengan Harun libatkan dalam urusan kula. Tapi terusane piye kaya nusabbihaka katsira. Ben kula sering saged maos tasbih wa nazkuruka napa? Ora ora ben liha-liha ora ono. Wah, mergo ciri khas ulama iku tetep sering seneng dhewean mbek Pangeran. Niku ciri khas ulama. Ciri khas ulama tetep sering seneng dhewean mbek Pangeran. Wong kula sing tesih enom mawon tesih sering ngoten. Napa malah kiai-kiai umur sepuh. Lan kados Mbah Dimyati Pandeglang mboten pati seneng dia tamu. Mboten krana sombong mboten. Ciri khas ulama tetep luwih sering seneng dhewean mbek Pangeran. Mbah niku salat, mbah tafakur, mbah kesak-kesik kok rugen. Sing penting iku dhewean. Munajat lho, artinya ora muni nasib. Ora wiridan muni nasib. Niku ciri khas sinten? Ulama. Makanya saat Umar mimpin sebagai khalifah, kan sibuk. Saat Umar jadi khalifah itu terkenal ngendikan Sidina Umar. Innim tunahari do'at ro'iyati. Jadi kalau siang aku turu do'at ro'iyati, rakyatku piye. Tapi wa innim tulaili do'at nafsi. Nah aku bengi turu awakku kesia-sia. Mergo ora sempat munajat mbek pengen. Niku penting munajat. Dene aku rino turu, rakyatku terlantar. Wong aku khalifah kok turu. Tapi nek aku bengi turu, awakku sing kesia-sia. Ya mergo ora sering konsultasi mbek pangeran. Lho kula nggih niku kula nyontokno teng awak kula piyambak. Misale kula nu sering maos ayat walillahi mulkus samawati wal ardi. Allah iku sing duwe langit mbek bumi. Kesane nggih biasa, wis suwe nek langit bumi wae Allah. Tapi nek sampean merenung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus tadi krasa sampean protes kok ana gempa ngono. Lha jare sing duwe Allah kok. Nek aku ngrasa sing duwe Allah, ya ben ya lumayan sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti. Efek sangka krasa sing duwe. Walillahi mulkus samawati wal kagungane Allah langit mbek bumi. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoke terserah pangeran. Ya falu mayasa. Akhirnya ya falu mayasa iku ana haibatul mulki. Niki penting ben sampean gak sekuler. Kula balen malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah pangeran. Terus lahir ayat ya falu mayasa. Sebagian ayat ya khluqu mayasa. Ya terserah Allah. Tapi kalau orang sekuler atau wong dolim pikirannya diwalik. Kok ketoke Pangeran sak enake dhewe. Semaunya, sekehendak gue. Mergo macane kuwalik. Maca sing kaya yakhluqu ma. Nggih betul. Tapi nak mbok walik sangka mau, mobil wae Romanto, terserah Romanto. Biasa kan? Tapi nak mbok walik. Parkir kok dipanasno montor diudan-udan piye to karepe? Mergo kowe mbok walik, kowe ndek aturan dhewe mbok walik. Tapi nak sampai mobil iku wae Romanto. Ya ben terserah sing duwe, parkir ning dalan cek dipenggokno cek. Itu pentingnya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma sebagian yakhluqu ma yasha dengan berbagai redaksi. Itu dikawiti sangka kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus yaf'alu ma yasha. Karena yang punya berhak yaf'alu napa? Ma yasha. Tapi nak sampean mbok walik ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Ya betul. Mergo kesane napa yaf'alu ma yasha. Nah, itu pentingnya tadabbur. Misalnya sampean dalu merenung menyangkut dosa iki kados wau. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Terus sampean mikir. Munajat mbek Pangeran, terus konsultasi, mesti wonten muhasabah. Tapi nak sampean gak ono muhasabah, tetep nglakoni rutinitas. Manjen kiai wae esuk mulang-mulang. Wae turu turu, tapi enggak ada keputusan sing sempat sampean dialogkan mbek Pangeran. Nggih betul. Tapi nak sampean munajat tetep boten. Kados kula wani teng Jogja nggih. Kula nak secara nafsu nggih, secara teori. Jogja lagi gempa cilik barang, badine apa kan. Tapi nak pun ana tadabbur, misalnya dalu munajat, tetep wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja terus yang di lain Jogja lebih selamat? Terus, nah, belum tentu kan. Tetap kabeh kersane Pangeran. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori, tapi memang dikawal dengan hukmu Allah. Bahwa pada akhirnya biyadihi malakutu kulli syai'in. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan mergo akhirnya itu biyadihi malakutu kulli syai'in. Karena pada akhirnya hanya Allah sing ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas itu nggak dikawal oleh amruwah. Misalnya kayak kula njen wayahe tanggal berangkat ya berangkat, tapi nggak dikawal amruwah. Ya sampean golek rezeki nggih ngoten. Tiap malam saya tafakur. Sale wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari segi rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet ya kan. Wong zina ya kok zinane. Wong soleh ya kok soleh. Wong wali ya kok salam tempel, pokoke kabeh wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi napa? Tapi karena kamu tafakur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak min haramin. Tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak mboten enten tafakur, sampean rutene mesti ila dunya. Misalnya ngeten. Saiki sesuk Romanto didik 200.000. Saiki di tabungan 40 juta. Kepingine ya dunya meneh. Jadi dunya ning dunya, dunya ning dunya. Kula nyontokno masalah pakanan. Jadi Pangeran niku wonten ayat sing ekstrim tentang pakanan. Ini ku wa anzalna alaikum manna wa salwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi. Terusane fayakhilla alaikum ghadabi. Fa Mustafa, mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi wala tatghaw fihi. Aja sesat krana pakanan. Fayakhilla alaikum ghadabi. Mau perkara pakanan, nanti kamu akan mendapat ghadabku. Iku elek-eleke dosa cara tasawuf ku fayakhilla alaikum ghadabi. Timbang neraka ekstrem iku. Mergo fayakhilla alaikum ghadabi. Kowe entuk murkaku. Jadi nek ana salah tasarruf menyangkut pakanan untuk murkaku. Ulama nyontokno ngeten. Sampeyan delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek Pangeran. Wah, mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tu. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak, ben turu enak. Nggih mboten. Enake bar mangan rokokan ya ben rokok enak. Rokok enake dikopeni golek kopi. Berarti mubang-mubeng urusan iku. Bareng ngoten. Nek sono kopi ono rokok, gak enak dhewean, ngundang Ruhin. Kanca jagungan. Ruhin yo seneng daripada ora bojo, ora tau entuk dhuwit digremengi terus dolanan. Wajib daure ngoten niku terus. Daur tasal susil ngoten. Mulane ekstrim dari pengiran fayasila alaikum ghadabi. Mergo pakanan sitok ya juru ila ta'amin akhir. Pakanan sitok narik ning pakanan liya. Nggih mboten. Sampeyan nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu Sprite to Fanta. Mosok mangan sate ngombene. Weh. Bariku kudu karo anak bojo, mari gak kolu mangan, gak enak. Akhire pilihane marung. Lha iku sing dimaksud pangeran Bani Israil ki ngoten. Lan nasbiru ala ta'amin wahidin. Kita iku ora sabar ning pakanan sing sitok. Mergo mesti pakanan sitok ku gandeng ning pakanan liya, nek nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Misale pecel, enake mbek kerupuk. Nek awan misale mangan soto, enake mbek ngombene ku es. Nek sore opo pokoke pakanan sitok ora cukup. Lan nasbiru ala ta'amin wahidin. Mulane salah tasarruf pakanan fa'ila alaikum. Lho. Lah mulane saiki diwalik, tapi hukum ndak se ekstrem iku. Dadi saiki diwalik. Rahmate Allah wae. Kerupuk ya enak. Diwalik lho beda lho. Sate ya enak. Jago kan ya enak. Rame enak. Lho iku penting. Dadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmat-rahmate pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman ning gone bumi fiha fakihatu wa nakhlu dzatul akmam wal habbu dzul asfi waraihan. Nek pangeran ngitung ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukad. Iku nunjukno dadi diwalik. Kurma ya rahmate pangeran. Beras ya rahmate pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tenda ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok walik. Tenda itu MCK-nya enggak standar. Modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intinya akhirnya gak gampang syukur. Nggih mboten. Mergo carane ndelok ora kok rahmate Allah sik. Misale di omah wah kurang DWC. DWC kurang ini. Suwe-suwe ngoten niku, ndek mobil, tapi serine kliwat. Lah wong ngoten, nek wong melarat sekedar di HP seneng. Nek wis sugih mboten, ora sekedar bakas seri. Serine opo? Wis opo sing terkini. Jadi ojo kuwalik gitu. Jadi hukmu itu mboten saged diwalik. Ngeten sampean nak malik ngeten. Mangan dhewean ya enak ora sing ganggu. Mbek kanca ya enak iso sedekah. Dhewean ya enak munajat mbek pangeran. Ambek kanca ya enak timbang asik mbek wil enak asik mbek ruhin. Jadi timbang kecepo roda ada kecepo jagungan. Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal napa? Ala Allah. Rahmat rahmate pangeran iku wa in ta'udu nikmatallahi la tuh. Ora didikte mbek pakanan. Mungkin nek didikte pakanan repot iki mau sampean mangan bakso kedikte. Nek mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kowe kedikte pakanan. Paham nggih? Nek enake ngopi ngajak kanca. Dadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim. Gak enak mangan ngene dhewean. Berarti ngundange kanca kuwi pengen ana mangan kan? Ora kerasa sedekah. Iya, dong. Lah untung santri si diundang trimo ruhin. Lah nang sugih-sugih kota ora makan siang ngajak sekretarisnya kan ngoten. Sing bedane kan iku ora sekretaris ngoten tok. Dadi tiang-tiang kota sing dolim-dolim gak ngoten. Wis sugih ape mangan wis cek kakan tingkang. Golek wong ayu kon batu iki ngoten. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik ning salah liya. Ya wong nek wis elek lho ape zina dosane ora zina tok. Ape zina nyabu sik. Nggih mboten. Dosane ora zina tok nyabu sik. Dadi baru kongkoe-kongkoe nyabu lagi zina. Lha ngoten dadi aja sampe melane ekstrem pangeran kulo minta ibadi maruzaknakum wala tatgau fihi fa yakhila alaikum hudud. Wa may yakhil alaihi wa bi faqad. Ini wae aja sampe misalnya kados musibah gempa napa mawon musibah narik ning musibah liya. Rupane iku adam ridho bil qada'i wal qadar. Iku ekstrem. Nek sing ngoten niku ekstrem. Kok wis ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan, 3 wulan lagi dadi kena gempa 2 menit runtuh. Kudune mbok wale gawe mok 3 wulan kena nggo 3 turu. Turunan. Lah iki saya ganti. Senengane diwalik, encen ora seneng syukur, pancen utek elek. Paham ya? Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa ing Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rupane pira-pira rusul mubasirina kang ngekeki seneng kabeh. Wa munzirina kang ngekeki peringatan kabeh. Rasul iku tugase nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan li alla yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa ala wa ing atase apa hujjah dan hujjah. Ba'da rusuli sause kautuse rasul. Mubasirina nyenengno kabeh bisa bi lan ganjaran man ing wong amanah kang iman sapa man. Wa munzirina lan meringatno kabeh bil iqabi lan siksa. Man ing wong kafara kang kafir sapa man. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun hum ing rusul. Li alla yakuna linnasi ala wa hujjah. Ben manusa ngeten. Mari jenengan ra ngutus rasul, mulane kula ora roh tatanan. Dadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tatanan. Lah niki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jeng ben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine kan enak. Gusti, kula ya mesti ora roh aturan, ora ana sing ngandha. Mulane mun dadi sunnatu wong mbok daerah abang karo sundul langit mesti ana sing seneng hidayat. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringatno. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nek teng pondok-pondok salaf ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Engko jen serapati perlu sing ke daerah santri. Muga wis wong wis ero nek zina wae elek, maling wae elek. Sampeyan ngoten sunah pengiran. Lah Eropa niku riyen nak pusate Kristen Amerika Serikat. Mulalah nggih kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap akhir ono. Kemudian saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nek ana agama jenenge Islam. Iku li alla yakuna linnasi ala wahi hujjah. Ben manusa sok ben ra iso protes. Mulane teng surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih, terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nakhsa. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong ape tak hisab. Ngomong mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ono sing meringatno. Padahal nek diperingatno ya bangka. Paham ya? Jadi mboten mungkin nggih satu daerah kok enggak ada nazir. Pemene sakniki kathah TV. Nah, cuma nggih niku wau niki sing perlu ta elingno madun khusus. Ideal itu kita inginkan itu sing mari kehisab. Dadi ngaten nih, hukmu wa itu kalih. Kabeh ulama ijma hukmu wa ku kalih, hukum fikih. Kok delok wong wedok haram. Dakwah golek salam templek ku haram. Tapi ana hukmu wa iku takdire pangeran, iku jenenge sunnatu. Lah sakniki ngeten kula senan kula tanglet. Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan. Baik yang skalane lokal koyo ning kene ana siapa, tiap desa mesti ana kiai, maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional kayak protes, mergo ditampilno artis. Sakniki kuwatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ana ustaz jenis Jeffrey Bukhari sampai Agim sampai Arifin Ilham. Paham den ya? Ini mungkin cara wong fikih protes. Karena di situ ada artis. Wah Mas Romanto, mung dakwah kok jagongan mbok wong ayu misalnya. Mung Romanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani nyata-nyata. Nah madun gak protese. Mergo wong sugih-sugih, gak cocok. Mergo dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi niku. Sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Ana Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah. Misalnya ikhtilatur rajul wan nisa ya masalah. Nggih mboten lanang wedok kumpul nggih Mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi kelar nyewoti TV. Tapi apapun yang melatar belakangi, tetap akhirnya wong roh jenenge Islam iki ngono iku. Nggih mboten. Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Wis gambarane wong nakal kalah, wong soleh menang kan terus sing ngoten. Nggih mboten. Bar selingkuh ya udah istighfar, udah tobat, marani Pak Kiai pokoke gambaran. Kecuali sing teng TV, Kiai pegawene memburu jin. Niku malah sing sesat sing ngoten niku. Bareng Kiai sitok ora cukup terus informasi nganti wong papat wong 8. Buru jin. Tapi intinya apa? Betapa Tuhan tuh membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Nah, ini yang sampai harus sadar. Sak soleh-soleh Madun tetep ora wong Irian Jaya ora kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetep wong Sumatera ora kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Wonokromo tak top-tope Mbah Nawawi tetep banyak yang enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan, wong kula ora roh kiai. Pangeran ngelingno, nyatane ning TV akeh kiai. Kiai kok Jefri Al-Bukhari sampai Arifin Ilham sampai akeh. Mergo ben wong ra hujah, nyatane tetep ana sing ngelingno. Mergo omongane kiai di TV itu lebih baik ketimbang kiai pribadi. Kelebihannya TV itu bukan begini, Mas Din. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat teman. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya, sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup. Pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngrungokno pidatone Agim teng kepolisian. Jadi polisi itu baik karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Nah, penjahat jadi penjahat itu ya baik. Namanya penjahat ya jahat. Yang enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat sebagai penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Nah, kalau polisi jadi penjahat itu tidak profesional. Kok polisi kok jadi penjahat. Jefri Al-Bukhari ya sama. Nah, Arifin Ilham lah gerbong bisa nangis. Mama nak yang TV, artis-artis iso nangis. Sampeyan ra ikhlas. Tapi kok niku Gus sampe artis. Lah kowe kok ora enak iri. Wong kan enak Gus kumpul wong. Kowe kok ora enak. Kowe dhewe ngrasakno enak apa wong ngrasakno enak. Jadi sebetulnya ya, itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kali, wonten hukmu wong dengan arti hukum adus halal haram. Wonten hukmu keputusane Pangeran. Kula sering ya tafakur nak dalu ya sirrul qada. Manusa sing apik niku kan mboten boros misalnya. Jadi kula misalnya sing apik anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngaruhin. Iku mau hukum fikih, boros iku elek. Mergo innal badzirina kanu ikhwana. Tapi takokno bakule. Seneng boros apa seneng ngirit? Nggih mboten. Nah, Pangeran ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet sugih. Lho nggih. Misalnya anak Mas Din dididik efisien efektif, paling tuku jajan 2000 utawa 500. Jare takoki, aku seneng ngono lho, Pak. Jajan entek ah? Entek akeh. Iku nunjukno ana hukmu wah, jadi hukum fikih boros wae elek. Tapi hukumnya Pangeran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing adat. Nah, pun ngoten kalah sampean ambek kersane pengen. Lawan ra kenek, ampun kersane. Padha misale Ruhin ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat, uga ana wong dalan-dalan kena ditakoki. Nggih mboten. Bagi pencari alamat, itu penting. Wong bertebaran ning dalan-dalan. Iku jenenge sirrul qada. Mulane Pangeran ora sampe kandhani, tetep pinter Pangeran. Iya. Jadi ana hukum fikih iku mau, aja ning dalan-dalan rapi. Tapi ana hukum wae, Pangeran duwe strategi. Ini agak atur wong ning dalan-dalan, wong golek alamat di. Enggak ora Pangeran iki Bang sampean. Mangane kon sering donga subhanaka la ilma la na illa ma alam. Tanah. Ujung-ujunge manusa iku la ilma apa? La. Iki kabeh ana hikmah. Terus cara kita tasawuf berhubung bingung nyontokno kabeh ana hikmah itu. Terus ora iso nyontokno tapi praktis ya kandhane itu kok ora. Ya padha iki mau. Kiai jagungan terus iki elek. Tapi ana hikmahe, gara-gara Rumanto nak mangan enak iku gak enak dhewean. Akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak. Iku jenenge sirrul kok. Kondo. Paham? Jadi wau kula nu ngandani bojo kula. Kula kan mesti jatah anak jajan kula itu setengah boros. Pembantu kula tak kandhani, anak lagi duwe dhuwit kuwi kudu rodok boros. Jare mboten sae boros, Mas. Rasaya cara wong tuwa antik, cara tokone apik. Cara warunge apik ya, Mas. Ora seneng warung wong ngirit ki, Mas. Dadi hukum wae iku loro. Nek hukum standar iki barang ora apik. Nggih, Mas. Dadi kudu dipikir. Wa kana lan ana sapa apa iku azizan. Iku zat sing menang fi mulki ing dalam kerajaan wa hakiman zat sing bijak. Fi sun'ihi ing dalam agamane Allah. Wa nazala alam. Kula sesuk terus ngaji. Tapi sesuk tok mana berbuhun mboten. Lawan langsung. Kula teng dalem iki ketua suku ya. Boleh, alam. Lagi sepuh Mas Din. Mun sehat Mas Din putra. Baru 8. Ah.